Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ruknis shalah wa ala alihi wa ashabihi dawil falah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Para bapak, para ibu, para sederek sedaya tamu undangan ingkang dipun mulyakaken, sahibal walimah, panjenenganipun Bapak Wardi saha ingkang garwa sagotrah keluarga agung ingkang sinubagya, khusus mantan kekalih ingkang sareng-sareng kita dongaaken, barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin. Mugi-mugi anggenipun bangun bali wisma, membina mahligai rumah tangga, tansah binaringan barokah. Amino. Telat. Barokah tur langgeng jejodhoanipun mboten namung dados jodho ten donya mawon, tapi ngantos benjang wonten swarganipun Allah. Amin. Allahumma. Aturan dongakno manten ten gene Islam niku ngoten. Muga-muga jejodhoane langgeng donya ngantos dumugi swarga. Seringkali tiyang Jawi niku kirang tepat nek dongakno kemanten. Mungkin panjenengan nggih sering pireng. Akeh manten didongakno muga-muga isok bebojoan ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Niki mboten lepat tapi kurang tepat. Jodoh ku lek ngantos kaken-kaken ninen-ninen berarti niku jodoh ten donya mawon. Dadi bojo sampai tua sampai mati ten donya. Tapi benjing ten akhirate ra iso mlebu swarga. Mergo ten swarga niku mboten wonten kaken-kaken ninen-ninen. No swarga iki ora ana wong tuwa. Siyen wonten ibu-ibu ingkang sampun sepuh sanget. Mungkin jauh langkung sepuh tinimbang ibu-ibu sing rawuh ten mriki sing paling sepuh. Pokoknya sepuh sanget. Sowan dateng Rasulullah, ibu menika matur, duh Gusti Rasulullah, nopo kula ingkang sampun sepuh menika saged mlebet swarga? Kanjeng Nabi jawab, Bu, benjing ten swarga niku mboten wonten tiyang sepuh kados panjenengan. Ibu-ibu niki sedih, susah, bahkan nangis. Kiambake keliru tompo, salah persepsi, dikira nek wis tuwa gak iso mlebu swarga. Lajeng pripun Kanjeng Nabi, lah nek mboten saged ten swarga berarti kula lak mlebet neraka, Kanjeng Nabi? Sambil tersenyum Rasulullah jelasne, Bu, benjang ten swarga niku mboten wonten tiyang tuwa. Sedaya wangsul dados nem melih. Usia antawis 3 dasa ngantos 3 dasa 3 taun.
Mangkane nang swarga ora ono kaken-kaken ninen-ninen, kabeh balik dadi nom. Sing lanang ganteng-ganteng, gagah-gagah, sehat-sehat, rasa-rasa bawetot-betot, gede dhuwur. Sing wedok ya ayu-ayu, monyor-monyor, moblong-moblong, mentong-mentong, semok-semok, blenok-blenok, montok-montok. Molek-molek pokoknya keboy semlohai aduhai bahenol menol-menol wayu ngapunten bijing ten swarga mboten ten wajah-wajah koyok penjenengan wajah apa ngono wajah ra ngeromesi apa maneh sih kono iko wajah janji urip ngono ora ono bijang ganti body sing lanang ganteng-ganteng gagah gede dhuwur. Torene Kanjeng Nabi ukurane penduduk swarga niku sami kalih ukurane Nabi Adam. Suwidak zira. Dhuwure iku suwidak zira kurang luweh 30 meter. Lho ibu-ibu ngene iki ora usah mikir renorno. Nah wong dawane 30 meter iki berarti ayo sak tower. Rong cagak listrik. Lah dawane sak mono terus sak pira jentikane. Ora usah bingung mboten mriku pun wonten panitiane dhewe. Ben diatur panitia. Sing wedok ya ngono. Kopote gedhe imbang. Bapak-bapak ora usah mbayangno sing ora-ora. Lah terus ganti body ayu-ayu Bu. Panjenenganku sok ben dadi widodari. Tapi yang nek sido mlebu swarga. Mbok sido mbok ora wong jimbune. Ayu widodari paling ayu iku widodari gawan saka donya. Wong wedok sing iso mlebu swarga niku benjang dadi ratune widodari. Ngene iki calon ratu mbak no ngene dapurane. Ayu Bu kathah riwayat gambarne widodari ku saking ayune umpama nginceng ndek donya donya iso padhang tanpa srengenge ngidu saidonan terus sak donya wangi kabeh nang modele tembus pandang transparan ngombe kopi yo kelenyer ketok negaraane saking ayune dadi ora ana widodari cureken ngono ku ora ana mila kilok kut kulok kurang setuju lek nganten didongakno muga-muga ngantos kaken-kaken lan kaken-kaken lan ninen-ninen kurang pas apa maneh trimo didongakno muga-muga iso bebojoan kaya mimilan mintuna tambah keliru kula sempat penasaran Bu wong Islam wong Jawa rata-rata lek ndongakno nganten kok muga-muga kaya mimilan mintuna janjane mimilan mintuna ku sapa ya tokoh apa kula mondok ten pesantren kula mados kitab-kitab sing nerangno bab nikah bab rumah tangga kula ubek kula geleki pengen roh sapa sejatine mimilan mintuna sak badane kula padosi alhamdulillah akhirnya ora petuk pembancan ya ora ana nabi iki jumlahe 144.000 Pak ora ana nabi mimilan mintuna sahabat iki sing tak roi yo lek maca kitab hadis rawahu Bukhari wa Muslim rawahu Ahmad rawahu Tirmidzi rawahu Ibnu Majah mboten wonten hadis rawahu mimilan mintuna wali kok ya Sunan Ampel, Sunan Giri, Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Kalijogo, Sunan Kudus mboten enten Sunan Mimilan Mintuna malah-malah Mimilan Mintuna ku ponakane kiai wae ora lho kok digawe ndonga mestine lek wong Islam ndongakno kemanten nggih muga-muga iso kaya Kanjeng Nabi kalih garwa-garwane Nabi Ibrahim kalih Siti Hajar Nabi Yusuf kalih Siti Zalikha mestine ngono ora kok kaya Mimilan Mintuna akhirnya aku di kesimpulan halen dongakno nganten moga-moga koyok mimilan mintuno iku ya tunggale koyok kaseni lan kaseno
Sumini lan Sumono, ngateni lan ngateno, parni lan parno, nek bengi ngeloni, nek awan ora ono. Ora pas. Bu. Bu. Pak. Anjen enak ibu-ibu. Makanya aja salahno, Pak. Nek kula niku jadi idola ibu-ibu. Kula luwih seneng ngaji karo ibu-ibu. Soale lek diceluk iku nyauri enak. Bu, dalem ngono. Wong lanang, Pak. Heh, ngono. Celuk kiai kok. Heh. Wong lanang sing gregetno kok. Menurut informasi saking Al-Qur'an, kahanane wong omah-omah bina rumah tangga berkeluarga niki wonten petang model dipirengne. Panjenengan pasti termasuk salah satu dari empat iki. Nomor siji, ana model rumah tangga kaya Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Sing lanang wapik solih ahli ibadah pedomane iman, sing wedok yang wapik solihah ahli ibadah pedomane iman. Iki dadi bojo nang donya ngantos binjang wonten swarga. Tergambar wonten ayat Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim sebagai pemimpin orang-orang bertakwa didukung penuh oleh istri dan anak-anaknya. Nomor kali model rumah tangga koyok Nabi Nuh, Nabi Lot. Sing lanang wapi Nabi, Rasul, manusia pilihan Allah, pedomane iman, ahli ibadah. Tapi sing wedok welek kafir, wis ora duwe iman, ora gelem ibadah. Iki dadi bojo yang ngantos kaken-kaken ninen-ninen sampai tuwek sampai mati. Nabi Nuh kali bojone, Nabi Lot karo bojone non dunyo tapi sumpen no akhirate pisah. Nabi Nuh, Nabi Lot suwargo, sing wedok neroko, gak enak. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru mru'ata Nuhi wa mru'ata Lot. Gusti Allah maringi contoh wong-wong kafir iku koyok bojone Nabi Nuh, bojone Nabi Lot, bojone Nabi ae lho. Nek ora gelem iman, ora gelem ibadah, mlebu neraka. Apa maneh sampean bojone RT wae ora? Aja engkek-engkek. Halo. Sing nomor telu. Model rumah tangga koyok rumah tanggane Raja Fir'aun. Sing lanang welek ora trimo kafir ngaku dadi pangeran, tapi sing wedok apik ahli ibadah pedomane iman. Raja Fir'aun karo bojone iki nang donya dadi bojo yang ngantos kaken-kaken ninen-ninen non donya, tapi besok akhirate pisah. Sing lanang neraka ngisor dhewe, sing wedok swarga dhuwur dhewe. Wonten riwayat bojone Raja Fir'aun Siti Asia iku besok ten swarga dadi garwane Kanjeng Nabi. Bu. Bu. Sama nanti bojo kok nakal, ojo sedeh-sedeh. Bandingno kira-kira nakal ndi bojone sampeyan karo Raja Fir'aun. Ora level. Bojone Raja Fir'aun duwe bojo sing kaya ngono nakale iso mlebu swarga dhuwur dhewe. Sampeyan ya iso angger gelem tiru kaya bojone Raja Fir'aun. Nggih Bu nggih? Nggih Bu nggih? Piye? Wong wedok apik, salihah, imane kuat, ahli ibadah, nurut nang wong lanang, ora cerewet, ora bantahan, neriman, sabar bar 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 bar. Lho wong wedok apike kaya ngono lho, duwe bojo sing elek, nakal, ngamuan, ra gelem ibadah, njaluk menange dhewe. Enten mboten, enten mriki sing model ngoten niku? Ngacung sing di sing wedok. Mangke kandhakno kula bojone sampean tak jotosane. Ana wong lanang dibojo apike ngono kok mentolo elek kebacut. Kekno aku to piye bojomu? Halo.
Iki yura enak. Sing nomor papat model rumah tangga koyok rumah tanggane Abu Lahab. Sing lanang welek. Wis ora duwe iman, ora tau ibadah. Sing wedok yo welek. Ora iman, ora gelem ibadah. Abu Lahab karo bojone iki, Pak, Bu. Nang donya dadi bojo yo ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Tapi besok ten akhirate karo-karone mlebu neraka. Wis, dipirengke. Ana papat model rumah tangga. Kira-kira ibu-ibu pengen rumah tangga kados sing pundi? Abu Lahab, Raja Fir'aun, Nabi Nuh, napa Nabi Ibrahim? Bu, tak baleni dijawab, nek ora dijawab aku mudhun mulih. Ibu kepengin koyok rumah tanggane Abu Lahab, Raja Fir'aun, Nabi Nuh, napa Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim. Disekseni, Pak. Ibu-ibu pengen koyok rumah tanggane Nabi Ibrahim. Bu. Nabi Ibrahim niku garwane pinten? Kok guyu? Kalih. Mbok Wo Siti Saroh, Mbok Nom Siti Hajar. Ibu-ibu siap dadi Siti Sarohe napa siap dadi Siti Hajare? Hah? Ora siap. Ora iso swarga. Bu. Wis ora tak terusno timbang main cepok. Nomor lorone didongakno. Muga-muga rumah tanggane manten kekalih niki barokah. Semanten ugi muga-muga rumah tangga kula njenengan sedaya sing rawuh niki barokah. Uripe muga-muga barokah. Keluarga lan putra-putrine sedaya muga-muga barokah. Rizkine muga-muga barokah. Umure muga-muga barokah. Umur sing kathah ibadahe. Umur sing kathah amal solehe. Umur sing kathah kebagusane. Senajan umure ndek. Kok ora amin? Woi. Woi. Umur barokah niku ora kudu dawa. Rungokno. Umur barokah iku umur sing mentes. Senajan ndek tapi ibadahe kathah, kebagusane kathah, amal solehe kathah. Niku umur barokah. Langkung-langkung umure dawa, ibadahe akeh, kebagusane kathah, amal solehe kathah. Niku umur spesial. Masih umure dawa, tapi nek ibadahe sithik, kebagusane sithik, amal solehe titik, niku umur mboten barokah. Jadi Bapak Ibu, umur barokah niku mboten kudu dawa. Mboten. Sampeyan nek gambarno umur barokah, Bu, niku padha karo dompet. Dompet sing apik iku ora kok dompet sing dawa. Ora. Dompet sing apik iku dompet sing isine duit akeh. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Dompet kuwi ana senajan ndek ora dawa dompete, ndek tapi isine duit akeh. Bek mentek-mentek nganti watos. Ana dompet dawa tapi yo melur no modele. Nang ra ana isine mok 100 repes. Menang delundenge tok. Nek dijawab Bu, kira-kira ibu-ibu seneng sing ndi? Ndek mentek-mentek watos. Karo dawa tapi melur no, seneng di hah? Oh sing dawa mentek-mentek atos ya pinter sampean milih ana oh, no, Bu dawa mentek-mentek atos yo cagake terop iki dawa mentek-mentek atos ngapunten kula bahas dompet pikirane aja teko ndi-ndi. Iku sing goyang-goyang mesti pikirane ngeres kowe. Dompet kuwi ana. Endhek ora dawa dompet endhek. Tapi isine duit akeh. Bek mentek-mentek nganti 100. Ya seneng kuwi no bundhek kok ya wis.
Nanti bang dompet itu wowo dawane ku 2 meter ngantek nyampluk ikan cane tapi melur nang rano isine engge opo tiwas dawa se aku takon dijawab sing banter bu umpama iso milih ngono sampeyan kepingin umure ndek napa kepingin umure dawa dawa umpama iso umur dawa tenan ngono rencana sampeyan pirang tahun lho ora apa-apa ngomong engko nek kurang tak imbui piro 100 kurang 150 isih kurang 200 tahun oh ya wis 200 tahun gak apa-apa wong pengen terus aku takon meneh sampean umpama iso umur nganti 200 tahun tenan kuwi terus ape wah apa ae sampean umur kok nganti 200 tahun ini eh ape wah apa sapa ngomong ape wayah apa ya kuat lah wong umur 70 tahun wis ngelokro kabeh kok wis bu ora kuat bu uangnya aneh rata-rata menungso iki kepingin umure dawa nek perlu gak mati-mati padahal coba dipikir apa istimewane wong umure dawa apa hebate wong umure nganti tuwa banget coba body udah gak lagi menarik kulit udah keriput gigi udah bogang pipi udah kempong turu wis ora iso tanek gragapan wis tuwek mangan wis ora iso enak makane diarani wong gerang segere kare arang-arang kumpul bojo lha wis sepoh kabeh nek bari boyok ora karo-karuan lha wong aku sing sek enom wis mulai krasa kok nek bar ngono ku lempok kabeh makane aku ya aja sangkingane bojoku sing gegeri wis wegah kon ngono-ngono iki diomongi kiai kok hehehe sangkingane kono gegeri aku yang ngimbangi ngono coba bu ayo ngaji coba rata-rata manusia kepengin usianya panjang padahal kalau kita mau berpikir sehat apa sih mencep nah kita nek wong Bojonegoro ora oleh ngomong apa sih jawaban apa dong tak baleni apa sih ha ngono ben padha endele ngapunten Pak Lurah saya pakai bahasa agak kemenyek karena saya tahu Jimbun sekarang apa? Lah yang Jimbun aku ngomong apa? Karek kurang G wae kok. Karena Jimbung sekarang sama Jimbung yang dulu udah jauh. Kan sekarang Jimbung udah modern. Lha wong cah cilik-cilik saiki hitung-hitunge ora kok 1 2 3 gak. Bahasa Inggris 1 2 3 4 mo 6 2 8. Jimbung. Lha wong Jimbung ku saiki omong-omong cara Jawa wis do gak gelem kuno. Bahasa Indonesia jimbung ini loh bahasa Indonesia jadi omong-omong sak bojone bahasa Indonesia ana wong lanang bar mangan lawai rantek ngomong nang sing wedok mama ini gerehnya didekek di mana mama jare sing wedok ya geletakkan di meja saja papa sing lanang nyaut ataknya nanti digondol kucing mah enggak pak kucingnya udah tak taleni wong jimbung kok engkek men nyelokno anak bapak ibu saiki wis ora usum kuno minimal kok ayah jimbung kuwi lho ayah dadi ana ibu kok no pawon masak nang direpoti anak iso kipo-kipo jong repoti kowe iki ora wong masak to piye rono melu ayah anak melu wayu ning bapake jare bapake moh wong ayah apa ngarit kok direpoti balik melok mama ora iso mama ya orang nyapu orang bambah orang apa-apa kok bapak ibu ini genyo ada mama bareng penggawaiannya ada gara kayak mama kemenyek ini loh sebabnya
cah saiki ra patek duwe tata krama, sopane kurang, mergo ra iso basa krama inggil. Leres. Sampeyan biyen sik dadi bocah pinter-pinter basa, nang wong tua tata krama, mergo diulangi. Nah saiki arek-arek ra iso basa krama, soalé apa? Salahé wong tua dhewe kemenyek. Ngomong mbek anake bahasa Indonesia. Nuturi anak yo, kamu di rumah saja. Jangan keluar kenjaba. Jangan pelayon, nanti kamu tiba. Ya, tunggu kalau aku sudah teka. Soalnya aku mau lunga. Jimbung, jimbung. Halo. Aku ki durung ana apa ora to? Kakean cah cilik rawame ngene. Lah ngantek panggunge diuyak-uyak to buka ngisor. Engko nek kadung ambrol aku ora iso muleh tenan kok kene kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Umur sing barokah kuwi ora kok sing dawa gak, masih endek tapi mentes. Mangkane Kanjeng Nabi ndawuhaken khairun nasi man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Saapi-apike menungso yaiku wong sing dawa umure bagus amale. Muga-muga sing rawuh kabeh niki termasuk dawa umur bagus amal. Amin. Allahumma wa syarrun nasi man tola umruhu wa sa'a amaluhu. Saelek-eleke menungso iku wong sing dawa umure nanging elek amale. Pun mulane urip iki sing penting ora kok dawa ndeke umur. Gak pira dawane umur kula sampean kuwi ra patek penting. Pirang tahun jatahe kula sampean urip nang donya iku ya ora pati penting. Pira lawase suwene kula sampean urip ning donya iku ra pati penting. Tapi amal ibadah apa sing iso kita lakoni sawise urip? Sak jerone urip iki. Nilai-nilai kesolehan apa yang bisa kita lakukan selama hidup ini? Iku sing penting. Maka rezeki yang ngono, rezeki sing barokah iku ora kudu akeh, kaya raya dan berlimpah. Gak. Bu. Bu. Rezeki sing barokah iku rezeki sing nikmat. Nikmat niku ora kudu akeh. Nikmat iku ora kudu enak. Pirengke? Nikmat karo enak iku beda. Jare bocah sekolah, nikmat itu subjektif, enak itu objektif. Ora ngerti wis ngene wae. Nikmat niku kadang-kadang lara, nikmat niku kadang-kadang soro, kadang-kadang rekoso, tapi kerasa nikmat. Tak kei contoh. Dijiwit niku lara napa lara? Lara, tapi tergantung sing jiwit sapa. Lek sing jiwit wong sing ditresnani ya lara tapi terasa nikmat. Nah sing jiwit wong sing dicintai mbok nganti siwel ora diobati kok malah disiset diambakno ge kenang-kenangan. Bu. Hamil niku payah napa payah? Meteng kuwi lho meteng. Payah napa payah? Payah aku takon ibu Pak ra takon sampean. Sampean ora melok ngalami kok. Isoe mek urun bahane tok. Payah tapi tergantung sing dikandung anake sapa. Lek sing dikandung anake bojone sing ditresnani nikmat. Saking nikmate bengi-bengi bayine polah nyaduki weteng dul dul dul. Sing lanang turu ae digugah, "Mas, Mas, tangi yo Mas, diluk Mas. Kile Mas garapan sampean polae." Payah loro tapi terasa nikmat. Tapi lek sing dikandung anak urunan hasil arisan ben rame-rame nikmat mboten? Sulit menyembunyikan wajah. Mangkane Bu, nikmat yo ora kudu kaya raya dan berlimpah,
dunyane wakeh yotrane kathah salah. Kadang-kadang nikmat kuwi nek kula sampeyan pas ora duwe duit, butuhan kathah, tanggungan kathah, utange kathah, nang kenek penyakit sing berbahaya, kronis, parah, namanya penyakit penyempitan pembuluh dompet, kanker kantong kering, sakuku rata, neng oleh duit 10.000 niku iso lega, 10.000 iso nikmat. Budal no toko, tuku beras sak kilo, toko no Brambang, Lombok, tomat, iwak asin, tekan omah disambel, iwak asin digoreng, berasnya diliwet, mateng tumplek no talam, no lengser, sambelnya diteplok no, iwak asin dibiur-biur no, anak diceluhi kabeh, kur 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 kur, mangan keruyuan, dilati lengser, dilati tangan, enak era karuan, padahal terima 10.000. Lah sing duwite undung-undungan kadang ya ora iso ayem, susah uripe, sumpek. Contone kathah duwite akeh tapi susah. Termasuk kanca kula piyambak Angelina Sondak. Kok mencep to? Kancaku sing Angelina Sondak iki duwite akeh. Tapi ora iso ayem, sumpek. Piye? Wis dadi rondo. Ditinggal mati Haji Mas Said. Saiki kena kasus neh wis matlit kuwi. Bingung deh. Cuma iki kabare yo gendaan karo pengacara. Mangkane adik Haji Mas Said mewangkel karo Angelina Sondak. Ngono kok jere ora kawin neh, tibake saiki gendaan. Aku gengi ditelepon. Ditelepon Pak Wardi lho. Dielingno nek saiki ngajino kene ben ora lali. Bu, bahagia niku mboten krana donya. Barokah niku mboten krana sugih. Iki lho, sing sering kula aturna ten pundi-pundi, kula sakniki prihatin. Makane setiap kula ngaji kula sampekno. Rata-rata masyarakat kita nganggep wong mulya kuwi ora mergo ilmune, ora mergo akhlake, ora mergo ibadahe, ora mergo iman takwane, tapi mergo donyane, mergo sugae. Niku lek ten nggen kula, Bojonegoro mriko. Duka lek dong tuban kene. Hah? Ya ngono. Oh, berarti Jenegoro ketularan kok kene. Kok kulon nglender ngetan. Wong kuwi diarani hebat sukses nek sugih. Ana wong sugih nyambut gawe diluk wis ra karuan sugih, kabeh ngarani wong kuwi le sukses uripe. Jajal saiki ning wong mundak tuwek, mundak ahli ibadah, mundak ahli jamaah ra muleh-muleh ke masjid, ana apa ra sing ngarani bae kale sukses, alamat husnul khotimah, tambah tuwek, tambah ahli ibadah, ra muleh-muleh ke masjid, ra ngarah. Cara njimbung malah dirasani kok. Bae ra muleh-muleh ke masjid paling wis krasane ape mati kok wong kae. Bu, wong biyen golek mantu ki sing diurus nasape piye, keluargane piye, ngajine nondi, sing muruk kiai sapa, wis khatam kitab piro, oleh ilmu sak piro. Nek wong saiki ora golek mantu sing diurus yo omahe piye, kendaraane apa, mergawene nondi, bayarane jimbung kok dilawan. Lek aku takok, sampean duwe anak wedok perawan, dilamar bocah lanang loro. Sitoe bocah sing ganteng, gagah, gedhe dhuwur, sugih, tapi ra iso ngaji, ra tau salat. Sitoe bocah soleh, ahli ibadah, salate khusyuk, tata kramane apik, tapi melarat. Sampean pilih sing ndi? Enak pikir sih aku tak ngombe apa ora mbok rungokno. Bismillah. Pun panggil jawabannya napa dereng? Milih sing ndi? Sing sugih, sing ahli ibadah ngono. Lah, kuwi ra milih ya blok.
Nembang pertanyaannya orang nak kui kok, buat jawab kui. Apa yang buat beli duit ya? Sehingga uang dihormati dimulyano yang mergo sugih. Nah, uang sugih meskipun kelakuannya elek dihormati disunggi dipundi. Nah, uang alim makhluknya api kok melarat ya radio peni. Nanti kondangan ni lo kondangan. Nah, sugih digolek nonggon sing penak digelar hambal. Hambale handel handel ade emfu emfu. Uang sugih yang melarat digelar terpal nae. Bar dikei meme gabah we, dikei patok grubyak digelar wis kang kene ae kang. Dadi lungguh karo keroken bokonge gatel kena lugute gabah. Kukur-kukur ae ngono. Weh. Weh. Acara opo-opo lho kapan sing teko wong sugih, panitiane bingung gupuh ra karuan. Nek nyambote bungkuk-bungkuk, jempolane maju. Mangga Bu, mangga. Saestu mangga Bu, mangga. Jenengan teng ajeng mriku lho Bu, mangga. Wong sugih. Nah, jajalnya santek ke wong melarat. Ono yo golek nggon dhewe kono yo. Tapi hati-hati kok nek kebreset. Oh, ireng-ireng manten lho wong wedok atik dibedak-bedakno. Sing sugih bola sugih, sing melarat kelompokno padha melarate. Nah, sing sugih tumakno mobil sing apik-apik, wong sugih tumakno Pajero, Hammer, Fortuner, Land Cruiser, Panther, Innova, Avanza, Xenia, EPV, CRV, Terio, Honda Jazz. Kuwi sing bangsane wong sugih, Mbak Ika, Mbak Sinta, Mbak Widya, Mbak Yanti, Mbak Silvi, Mbak Tuti, Mbak Mika, Mbak Tasya, Mbak Ratna, Mbak Cindy, Mbak Aida, Mbak Alda. Mbak Wiwi. Tapi kau yang balane Sundari, Ratemi, Supiah, Kasmineng, Rumijah, Katoya, Paenah, Karminten, Kol Tepak kau goyo. Nenek perlu angkut nganggo tosa. Lah yang suge-suge numpak mobil api-api, sangune enak-enakan, wong suge, sangune ya buah pir, apel, jeruk, duren, duku, klengkeng, anggur, ngombene Fanta, Sprite, Maison, karo Ponari Sweat. Ngene iki. Yang suge, lah sing melarat numpak kol tepak sangune ya ote-ote. Onde-onde, lemper, dang goreng, tahu isi, tempe bus wis digoreng. Nggae lombok sing akeh. Ngombene es teh diadhe plastik. Nek ngombe dicokot pojokane mesti ketutino kendaraan. Nek tekan kon ngantenan ya buwedo. Lah sing suge-suge medhun ke mobil mewah ya, ketok gandes, luwes, lemes, pantes medhun ke kendaraan nganggo sandal jinjit dawur. Kaya artis. Dengkule diciutno, bokonge jientetno, susune diunjukno. Mentek-mentek. Nyangklung tas, nyekeli dompet, mlakune tijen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 tij
krimping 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 mek celemar celemar pencap pencep sing melarat medun kokol tepak ya ora rupa-rupa menungso lambene nyonyor kabeh ha piye entek ote-ote 6 lombok 24 ha anggere ote-ote sitok lombok 4 ote-ote 6 gak entek lombok 24 lambene nyonyor jontor jedir kabeh rambute mosak masih model madil ketara angin sesek-sesekan wis mabuk mutah menuju kendaraan keringete derodosan meruntus jenenge celak ndelewer tok pipi kene nah lipstik ki munggah nomo to medun di sandal japet sisean isek diploro kon gawa kerdus kene apa kadang nggo beda-beda no hei hei lha wong sak sugae-sugae wong ya apa mati nek wis mati donyane ya ora digawa wong sing ndek sapi 22 lho nek mati tekleke sitok ora digawa halo bakul helm lho bu helme akeh mati ora ana sing helman
Mangkane dulur-dulurku sing ditakdir Allah dadi wong fakir, ora usah sedih. Bu. Wong melarat iki karo Gusti Allah digawe keistimewaan. Nomor 1, dungane mandi. Lane wong sugih kathik elek mbek wong melarat, nyio-nyio zalim nang wong melarat, kualat. Kadung didongakno elek kapok. Tapi sing melarat yang ngono aja kok titik-titik ndongakno elek, titik-titik ndongakno elek. Men tambah melarat kowe. Mbah, cap bayi-bayi ki ngrameni tok. Ndek dikeloi ngono dikeloi. Lagi iki aku ngaji ning cah kemeriyek kaya ngene. Ngene ngaji kon runtut piye lho, dungane. Nggo mik pisan ki le jong ceklik jong ning guyu bau anter ngono ki. Jemberen aku. Lha ngene mbok ngaji penak piye modele? Halo. Diterusno apa ora iki ngajine? Wong melarat kuwi digawe keistimewaan nomor 1 dongane mandi. Nomor 2, somben mlebune swarga luwih cepet timbang wong sugih. Ibadahe padha iki lho. Wong melarat karo wong sugih mlebune swarga dhisik wong melarat kacek 500 tahun. Akhirat. Mulane sampean tak dongakno muga-muga melarat mawon dadi ben cepet mlebu swarga. Aja dibedak-bedakno. Nah wong sering kula aturno. Nek diangen-angen sing jero uripno masyarakat iki kadang-kadang malah manfaate gede wong melarat karo wong sugih. Jajal. Jajal rungokno. Nek-nek wong lara ngono kae sing niliki dhisik, wakas niliki dhisik, kuwi tanggane sing sugih napa sing melarat? Sing melarat tilik dhisik, Pak. Mas yo gak nggawa apa-apa. Tilik dhisik tambah ngentekno rokok. Sing sugih kadang mek takok tok. Hei, lek ana sing digawe ngeten iki kaya Pak Wardi, sampean delok sing nopawon ribut mutiki lombok iris-iris brambang, ngulek bumbu marut klopo, ambu kecap, ambu sangit. Iku tanggane sing sugih apa sing melarat? Rang ngandel aku nek wong sugih melok. Sing melarat kuwi sing akas. Sing sugih ya marana pawon tapi ora ngarah ngewangi. Nek mau icap, icip iki penggaweane. Icip sing mbek alok kok diicipi lah, Mbak. Iki kurang legi ya, Mbak. Tambahi gulane, kurang legi. Jare sing rewang kurang ajar. Bapak-bapak kae lek ana kematian, sing ribut duduk kuburan kuwi tanggane sing sugih apa sing melarat? Sing muni melarat bawan tapi paling melarat tok wonge. Saweneng oleh dukungan. Anjene iya kok. Sing sugih kadang ya mek pengkerak-pengkerik karo rokokan jedal-jedul. Paling banter nyengungu. Wis jero to rong nggih ning digetno. Mayite apa dibudhalo lho ya cepet. Kaya ngewangi tambah gugupi. Wis to. Ora usah sedih. Asline nek urusan donya wong sugih karo wong melarat kaceke ora akeh. Ala yo akeh, Pak. Ora. Kaceke mo saithik. Rungokno. Ayo dibandingno. Wong sugih klambine 50 setel. Wong melarat klambine 2 setel. Wong melarat duwe klambi 2 setel sing dinggo sak setel. Wong sugih sing klambine 50 setel, kuwi sing dinggo pirang setel? Apa 50 dinggo kabeh? Lah iya. Wong melarat omae cilik kamare mok 1. Wong sugih omae gak wedi kamare 8. Wong melarat sing omae cilik kamare mok 1. Nek bengi turu 8 jam yo ana kamar kuwi. Nah sing wong sugih omae kamare 8. Nek bengi turune 8 jam yo apa sak jam no kene, sak jam ngalehno kamar kene, sak jam ngalehno kamar kene ngono. Sing melarat sedina penghasilane mek 5000 ora iso golek dhuwit. Iku nek mangan sedina yo ping 3. Lah sing sugih penghasilane sedina 5 juta. Kuwi nek mangan sedina apa ping 50? Padha ping 3-ne.
sing sugih mangan lawai sate, sing melarat mangan lawai gereh. Tapi kacaknya mau saidek, kacaknya mau no ilat karena no goroan, keliwat ilat, keliwat goloan, kelenyer mlebu weteng podo wae. Apa mana nek wis metu podo sing gereh metu isuk yang belantong, sing sate metu isuk yang dilundeng podo wae. Apa nek bengi mangan sate terus isuk metuwi langsung sujenan wapik rentengan ngono. Lha wong padha wae kok. Hei. Mbah aku ora dirungokno kok. Bu. Sing melarat isone tuku kasur welek regane murah. Merga 50.000. Kadang kasure jebol kabeh rojar-rajeh isih digawe turu. Iku jatahe nek turu 8 jam ya iso ngorok. Lah sing sugih-sugih kuwi kasure rega 50 juta mendut-mendut mentul-mentul ngono kae. Nek turu kira-kira ilre oleh pirang liter. Sak bak padha sing sawahe ciut, tanahe ciut, mangane yo nganggo sendok. Lah sing tanahe amba, sawahe amba-amba kuwi nek mangan gawe sekrop nggih. Utawa menisan nggih bego ngono kae. Padha pokoknya lek nang donya aku sawang sih urung karuan wong sugih luwih enak timbang wong melarat. Kadang-kadang sing sugih numpak Mercy berbes mili, sing melarat numpak becak iso lincak-lincak. Sing numpak pesawat utange 20 miliar sing nyurung gledekan iso cengengesan. Sing turu hotel tengel-tengel, sing turu gerdu iso guyang-guyu. Sing mangan sate tele-tele, sing mangan gereh iso mendeh-mendeh. Sing ngomeh gedong kadang atine kobong, sing ngomeh sesek iso lekek-lekek. Sing bojone wayu kadang sirahe ngelu, sing bojone welek iso termehek-mehek. Sing oleh hadiah kadang malah susah, sing kena musibah kadang tambah bungah. Ana oleh hadiah malah susah. Oleh hadiah umroh 12 juta. Keselamatane entek 15 juta utangan. Kadang tambah susah. Sing kena musibah kadang tambah bungah. Tangga kula dhewe kena musibah banjir, omah kelem kebanjiran, disoting wartawan mlebu TV semesem karo dadah. Mlebu TV kena musibah tambah bungah. Iku lek nang donya. Makane hubungan suami istri jangan berdasarkan materi. Halo. Petunjuk Al-Qur'an. Wong bebojoan niku kedah mawi mawaddah warahmah wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah. Gusti Allah yang dawuh ngangge mawaddah mboten mahabbah. Mawaddah artine cinta, mahabbah artine ya cinta, tapi beda. Nek mawaddah cinta luar dalam lahir batin tanpa pamrih diambil dari salah satu sifat Allah Al-Wadud. Tapi yang mahabbah niku cinta ana pamrihe. Contoh ana wong lanang bocah lanang cinta bocah wedok mergo ayune, mergo ayu cinta dinikah bernikah oleh setengah tahun. Sing wedok pas masak keblodosan kompor. Dor. Kaget. Jenenge kompor bledos yang ngono kuwi suarane. Mosok keblodosan kompor. Crit. Ora bledos kok. Raine gosong, pereng, dadi welek, akhirnya dipegat. Mergo wis ora ayu. Iki namanya mahabbah. Ana cawedok cinta bocah lanang mergo gagahe mergo gantenge gelem dikawin. Mari kawin oleh setahun sing lanang kena stroke. Oek. Perot penceng mlakune ndegar-ndegar njaluk pegat mergo seorang ganteng wis ora gagah. Iki jenenge mahabbah, cinta mergo sugihe. Sugih gelem dirabi. Mari rabi melarat usahane bangkrut pegatan. Iku mahabbah. Nek mawaddah ora ngono. Mawaddah iku gelem warase ya gelem lorone, gelem bungae ya gelem susahe, gelem sugihe ya gelem melarate, gelem enake ya gelem
sorone niku mawat dah mangkane hubungan suami istri ojo mergo materi manten kekalih khususe lan hadirin sedaya umume. Wong nikah iku nek dasare mergo rupane, mergo gantenge ayune, mergo gagahe, mergo sugahe, mergo donyane. Kata Rasulullah, man nakaha imra'atan limaliha wa lijamaliha haramahallahu malaha wa jamalaha. Wong nikah iku nek mergo rupane, mergo donyane akan diharamkan Allah, dihalang-halangi Allah dari berbagai macam kenikmatan. Ojo arep-arep ngrasakno kenikmatan. Waman nikah imra'atan lidiniha razaqahallahu malaha wa jamalaha. Lek nikah iku dasare mergo agama, mergo iman takwa, mergo akhlak, mergo ibadah, insyaallah itulah yang akan mendapatkan berbagai macam kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Artine wong lanang sebagai suami memberikan nafkah kepada istri, belanjani kuwi aja kok delok-delok pelayanane wong wedok. Nek wong wedok ngladeni apik, blonjo diakei. Wong wedok servis oke, memuaskan, blonjo diakei. Nek perlu gelekne utangan. Tapi nek wong wedok ngladeni elek, rapati genah, blonjo dikurangi, blonjo disudo, mboten pareng. Semanten ugi istri melayani suami, jangan bergantung kepada nafkah yang diberikan suami. Nek wong lanang belanjani akeh, duite akeh, wong lanang dilem-lem, disayang-sayang, ada uang abang disayang, enggak ada uang mari dikai duit akeh, wong lanang disayang-sayang, dilem-lem. Wong lanang orang jaluk bareng ditawani ya. Kolek iki lho kolek. Sore-sore sing lanang lungguh nok terasi omah diparani dikidikidikidikidik ditemek pundake. Kena kopi ya Mas. Wedang ya Mas. Mas, Mas. Lagi tepait, Mas. Lagi tepait, Mas. Bar dikei dhuwit akeh. Tapi nek sing lanang pas randi dhuwit, blonjoe kurang disentai. Wong lanang lagek teko mlebu omah liwat ngarepe sriwet langsung disengap. Tambah doktora. Enten Pak sing bojone model ngoten niku Pak. Omahe sing ndi wonge? Engko tak ampirane sedelok. Bu. Pak. Iki lek digawe ngono kacau. Wong wedok iso sambat, wong lanang iso sambat. Jere sing wedok. Pak. Biasane nek belanjane aku sakulan kok 3 juta. Niki kok mek 2.500.000. Kurang 500. Jere sing lanang, masakanmu ge ngira enak, potong 500. Umpama masakanmu enak, tak tambahi 1 juta. Sama lek model ngono Pak, aja rabi iki, rabi yo catering. Pak, biasane 2 juta, lho kok mek 1.600.000, sing 400 endi? Nek ngubah kelambiku ora resik. Kurangi 400. Umpama resik tak jangkepi 2 juta. Lah sampean ngono rabi ya londre. Masih wong lanang iso sambat bu padha ae. Dikene wedang karo sing wedok bareng diombe kok pahit. Ngremeng ya wedang pahite. Kurang legi, kurang gula. Lah sing wedok ya enteng lek nyauri. Nek mu mblanjani kurang 600 blok. Ha gerene sing 600 satu kene gula, ku tak huruki gula raimu. Wong lanang ganti kelambi, njuguk teko lemari, bareng dinggo kotor, gremeng, iso mbah-mbah to rae, mbah kelambi reget kabeh ora resik. Gere sing wedok, mblanjani kurang 400 kok njaluk resik. Lah gurene ki nyos 400. Tatukane deterjen, pelicin, pewangi, pelembut, engko resik kabeh kelambimu. Nek perlu sak untu untumu tak resiki yo. Lah iki lek diterusno gawat no, Bu. Wong wedok pas ngladeni bojo, wayah ngono kuwi, monokan. Waya hot-hote, waya semangat-semangate, waya greng-grenge. Dhewe sing wedok ngomong, "Stop, stop, stop, medun sik, medun sik, medun sik." Lah kok medun? Sing 500 kurangane gore dhisik. Engko diterusno. Ora mbok diterusno, rambuke minggator ana. Hoi. Mangkane terusane ayat wa'ashiruhunna bil ma'ruf
dan pergaulilah istri-istrimu itu dengan cara yang ma'ruf. Kunci rumah tangga sakinah barokah adalah mu'asyarah bil ma'ruf, seserawungan kanti podo ngertine. Wong lanang kudu ngerti kondisine istri, wong wedok kudu ngerti kondisi suami. Maaf bapak, kadang-kadang wong lanang pun jaluk menangi dewi, mentang-mentang kepala rumah tangga jaluk benderi dewi, nggih Bu nggih. Setuju dewangi. Masa belanjani 20.000 jaluk sate. Selamat sing wedok cerdas. Sate no keres. Ya delok-delok to Pak. Wong lanang bengi-bengi butuh, lha sing wedok moh. Ra gelem kowe, dilaknat kowe, dilaknat. Laknat, laknat. Ora ngrasakno sing wedok pekoh ora karuan. Laknat ya laknat, tapi tontok dhisik permasalahane. Lah wong wedok yang ngono Bu. Aja kok titik-titik ngambul, titik-titik ngambul. Ngrungokno to ora sampean? Pengerten bojo iki modele ya apa kudu ngerti. Contone wis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rungokno iki Bapak Ibu terakhir cerita penting. Ben iso niru rumah tanggane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku Pak saking pengertene kalih garwane yen kondur kok telat mesti beto oleh-oleh kanggo garwane. Bu. Bu. Bojone sampean ku nek mulai telat yo nggo oleh-oleh to ora? Gombal. Nek aku ora pamer Bu alhamdulillah kula saged tiru Kanjeng Nabi. Aku angger mulai telat mesti bojoku tak gawakno oleh-oleh. Minimal berkat. Malah kadang-kadang lek karo tuan rumah ora digawani ngono ku, aku ngalahi mampir no pasar, mbok tak tukono buah, tak tukono apa ge oleh-oleh. Mangkane lek ana engko kok kene yo gawani. Yo jagani ngono kuwi lek. Ben ora usah mampir. Bu. Setunggale wekdal Rasulullah kundur telat, supe mboten beto oleh-oleh. Susah Kanjeng Nabi, ya Allah, aku mulai telat ra nggawa oleh-oleh. Iki piye bojo ngenteni suwe, payah awake. Kanjeng Nabi bingung, akhire mumeti daleme ping 3, golek-golek apa sing kena digo hadiah oleh-oleh. Nemu watu. Watu ki apik Bu, meling-meling berkelok-kelok. Dipundhut watu niku kalih Rasulullah, lajeng gedor lawang nganggo watu. Dor, dor, dor. Sayyidah Aisyah sing telebet kaget. Mergo biasane Kanjeng Nabi lek buka lawange nganggo kuku tik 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 ngono. Lagi kok buwanter dor dor dor. Batine Aisyah jelas dudu bojoku. Nek bojoku gak ngono carane, ora kesuwen sentak ae. Sopo? Bengi-bengi ra duwe sopan. Gedor omahe wong kaya rampok. Wonten jawaban pelan Kang Jawi. Aku Muhammad bin Abdullah bojone sampean. Masya Allah, getune Aisyah ra karuan. Ya Allah, bojo awake payah tekone telat ora tak sambut sing apik, kok malah tak bentak. Cepet-cepetan buka no lawang, begitu pintu terbuka, kata-kata yang keluar sama dan bersama-sama. Afwan, maaf, sepurane. Njaluk sepura lo bareng Kanjeng Nabi njaluk sepura. Siti Aisyah njaluk sepura Kanjeng Nabi. Sepurane, aku sing salah. Ngapunten kula engkang salah. Gak aku sing keliru. Mboten kula engkang klentu. Aku sing luput. Kula engkang lepat, pokoke kula engkang lepat, kula engkang lepat. Rasulullah itu kalau bertengkar suami istri, gegeran kali bojo, rebutan salah. Lah nek wong jimbung, geger karo bojone, kuwi rebutan. Niku lho bedane Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nardi. Lawang kadang wong wedok wis payah bukakno lawang bengi-bengi sak dibentak kok. Turu kaya kebu. Nek kula mboten. Kula yo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kan guru yo dek.
lawang dibuka terus kok dalu bah nggih wong ngajine kalih aku yang ngono basa bu aku karo bojo wis tak kene iki berkat saking panitia kok abot bah ya isine klopo paling aku terus tak takoni lah yogane pun tilem napa dereng sampun terus ya wis anak es turu ya wis nang ape apa ya wis ngono tok sapa ngomong jaluk apa kuwi kok njaluk-njaluk bu terus Kanjeng Nabi niku njaluk sepura sik Pak sepurane ya Kumaira aku mulai telat lali gak nggawa oleh-oleh iki aku nemok watu saman tampani mudah-mudahan engkau berkenan menerima diparingi oleh-oleh watu apa jawab Aisyah ya Rasulullah wahai suamiku memang engkau suami terbaik suami yang sangat perhatian pada istrinya setiap pulang terlambat pasti bawa oleh-oleh bertahun-tahun aku menikah denganmu belum pernah dapat oleh-oleh watu mudah-mudahan batu ini lebih langgeng dari kita kita nanti sudah berada di perut bumi batu ini masih ada di punggung bumi apa maksudmu ya Kumaira nanti kita berdua sudah terkubur di dalam bumi batu ini insya Allah masih ada di atas permukaan bumi dan ternyata saestu watu niku sakniki tesih wonten tersimpan rapi di sebuah museum di Kairo Mesir enten watu sing ngecap tangane Kanjeng Nabi watu sing dadi saksi peristiwa hadis sing kula critakno mau ten Mesir mriko nah sampean rong tau nang Mesir ya apa mangkane diceritani ketok lho Mesir cepu ilang ngulon terus kowe nek ngontel ya 5 tahun tok kono pun niki pelajaran bapak-bapak para suami mas-mas sampean kok mulai telat aja lali golek watu bungkus sing apik kena bojo nyedhik tak kaya oleh-oleh apa pak? Watu lho kok watu pak? Sunnah rasul Kanjeng Nabi nek mulai telat ya nggawa watu ngene iki mangke ditampani ibu-ibu matur suwun pak terus bandemno raine ya bu artinya betapa saling pengertian antara Kanjeng Nabi kali garwane luar biasa pengertiane pokoknya rumah tangga iku kuncine niku nek saling pengertian subhanallah semakin tua semakin mesra harusnya kehidupan rumah tangga seperti itu aja kok tambah tua tambah ngelokro cintane kadang ngenten kok ibu-ibu niku lho tepak omong-omong karo kancane lha bojone liwat iso ngomong mbak aku nek ruwong kuwi lho iso gigu bojone dhewe kok gigu biar seperti itu bu coba toh pandangi suami penjenengan bapak lari-lari niku jenengan pandeng pasti ada manisnya perhatikan terutama lek wayahe turu sampean sentolopi diurut kon dhuwur mengisor engko atine sampean ngomong ya Allah pak sampean saiki kok malah kaya ngene to pak kulitmu kok kaya ula dumung ngene malah biyen kan nyaran-nyaran dadi bojoku kok ora karuan ngono pak ngene aku kok mentolo mangan kayamu to pak engko sampean nak ngono nah dene nek petuk barang sing aneh ya astagfirullahalazim. Tibake sampean ki ndek ingon-ingon kaya ngene iki, Pak, ndek prewangan kaya ngene iki, Pak. Bapak yang ngono, coba cari Pak di mana bagian-bagian dari ibu yang menonjol-menonjol. Manfaatno niku. Biar ibu tetap tergetar melihat bapak, bapak pun tetap tergetar melihat ibu. Ngono aja kok gregeten. Halo. Misale Bu, zaman mulai sambat. Dulu suamiku wajahnya menarik, sekarang wajahnya kok mendorong. Dulu menarik, sekarang mendorong. Zaman syukur alhamdulillah, bojoku tambah tuwek, tambah elek. Insyaallah aman ora ngarah selingkuh. Soale ra ono sing doyan.
Bapak yang ngono misale, dulu istriku kutilang dapur, kurus tinggi langsing dada siap tempur. Sekarang kok berubah menjadi bulldozer. Gembel wedhus muser-muser. Saman syukur alhamdulillah bojoku tambah lemu, berarti program penggemukan berhasil. Enak di bojo lemu, Pak. Timbang bojo kuru, eneng angin biyut-biyut, didemek watuk, dibono mengi, eneng gebres e mencelat. Atau lemu kena getenger kali bojoku yang paling seger di WK pokoknya mereka LGX lemu gelinu gelinu kui bojoku pemane kaya tenggan kula daerah banjir di bojo lemu sopeneng namanya banjir orang usah golek perahu wes evakuasi wong wedok kan mengkurep kena kambang wes kursi diunggahno TV diunggahno disuruh ngalon-alon pokoknya Gusti Allah damel nopo mawon niku ana hikmahe pundut hikmahe aja kesusu ngersula aja kesusu grundel sedaya wonten rahasiane sedaya wonten hikmahe pandai-pandainya kula panjenengan mundut hikmah dari setiap peristiwa yang kita alami wong urip niku mung kari sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran monggo ya Rasulullah salamun alaik ya rafi asyani wa taraji adfataya jiratal ya uhailal judi karami ya uhailal judi karin rimo didadana lanang trimo didadana wedok trimo bu bojomu kuwi trimo senajan ndek metekel kunting elek trimo aja kating mbok banding-bandingno contone bojoku gantenge kok ra kaya Pak Anwar ngono ku ra oleh umpama wong lanange kabeh ganteng sama nek bojone rumangsa elek ra patek ganteng bu pengen ketok ganteng gampang sing penting roh teorine piye ya pokoknya bojo sampean ku lungguh sak lungguh kon jajar wong lanang sing elek-elek mesti ketok ganteng dhewe dene dijajari wong lanang sing rada ganteng nang cepet-cepet kon ngaleh ngaleh Pak ngaleh gawat mbok terus nawe kelem kowe engko bapak yang ngono aja katik maido wong wedok bojoku kok rapate ayu ra oleh Pak iku nek didelok saka sudut pandang tauhid sampean wis ngremehno Gusti Allah mergo bojo sampean iki gaweane Gusti Allah sampean ra iso gawe kok ngremehno karek ngeloni cerewet nekelan keloni gak wes wes ayo ndonga bareng-bareng pokoknya sing penting nrimo dirawat sing sae kuncine rumah tangga sakinah barokah muasyarah bil ma'ruf pengerten antar suami istri pengerten anak kalih wong tua pengerten mantu kalih moro tua pengerten karo dulur pengerten kalih famili pengerten kalih tonggo pengerten kalih masyarakat pengerten kalih Kanjeng Nabi kali Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah rumah tanggane sakit sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi sallam radhiyallahu tabaarak wa ta'ala 'ala sahbati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi barakati du'a nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu lak wa baraka 'alaik wa jami'a
bainakum fi khairin. Barikillahu li hadzal arus wa jajati fi amrihima warzuqhuma ya Allah wa jama' bainahuma ila khair. Allahumma ij'al bainahuma mawaddatan wa rahmatan wa sakinatan wa barakah. Wa fi gumali tu'antika wa tu'anti rasulika warzuqhuma dhurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna wa iyyahuma imanan kamila wa yaqinan shadiqan laysa ba'dahu fi rahmatan lana biha syarafa karamatika bitin wa dunya wal akhirah wa ilman nafi'an wa amalan salihan taqabbalah. Allahumma aslih ذات بينهما مع الأعمال وألف بين قلوبهما مع الإيمان وأكثر أولادهما مع الصالحين ولا تجعل بينهما فتنة فرقة خصومة وعداوة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيد الخير كله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.